Iki acarane leren sik sedilu nemulih engko kek marai belajar anak neh wis piye meneh dene kerja ngene iki. Wes bar repot ae dadi wong. Mari kerja. Apa Len? Anu tugas Len? Pak, warahono iki, Pak. Sik to. Jare piye to? Iki lho, Pak, hewan kanguru berasal dari negara mana? Oh, gampang. Bapak Demben lulusan S1. S1 ke apa, Pak? Alias SD, Dek. Ora ngerti. Gampang. Dari negara mana, Pak? Kanguru. Sik, tak pikir sik. Australia. Bener ora? Ngajari anak ora bener sebenarnya Australia, Bu Apa ya? Australia. Apa yang ngono, Mak? Ya iya ta. Iki nyangop to esuk-esuk wis do rame. Dirungokne tanggane kuwi lho. Lho, mari anak sinau. Yuk. Kopi loro. Wes to gek kono nunggu sik. Cocok. Ya. Ya iya lho. Kowe kuwi kok eram. Ya nguli, ya mulang anak kaya guru wae. Ya, aku wis sebagai orang tua, ya kudu santun berperilaku, bersaing dalam mutu, suci dalam pikiran, perkataan dan perbuatan. Suci dalam pikiran, suci dalam debu. Suci dalam debu kuwi lagu. Ya. Ayo toh. Sekolah zaman saiki lho nyelenek apa-apa online. Kerjang anakku wingi dikirimi tugas saka Pak Guru apa Bu Guru, dikirimi apa areng ngarani link. Nah, bareng dibuka jare link YouTube dibuka ora kenek. Saiki kapan-kapano tetep enak guru. Guru kuwi bayare ben sasi oleh ajeg dibayar negara. Lah kaya awak dhewe ngene iki kek piye jajal nasibe? Papa. Kok wis padha nongkrong kok ya uga ngrembug bapak ibu guru. Ana apa ya Mas ya? Monggo pinarak rin tak banget. Nggih, Pak. Nggih, niki mau le Mas Jaru ki marai Ellen. Kek terus iki mau dadak enek masalah sing linge ora kena dibuka, terus ora enek paketane. Lah niku janjane terus pripun, Pak? Masalah niku ngeten, Mas. Putrane panjenengan saged menghubungi kalian kanca bimbingan karier. Nyuwun solusi ugi badhe dipun paringi solusi jalan pemecahan kalian masalah putra putrinipun panjenengan menika kala. Nggih nek ngaten mengke tak yoga kula ken telepon gurune mawon. Oh nggih. Matur suwun Pak Pangat. Nggih, sami-sami. Yuk, endi kopine mau? Iki tapi nek sapi. Repot sanget to, Bu. Mboten napa kan bujo. Aduh, video YouTube meneh. Ora iso buka iki. Wah, iya mene kok rame ya orang enak-enakne wong turu. Induk ana apa? Niki lho, Pak, mboten saged buka YouTube. Paketan pulsa. Lah kowe iki jaremu arep sinau kok YouTube ae to? Kula kan nggak sinau, niki dienggo pelajaran YouTube. Lah terus piye? Kuotamu entek? Telas. Ini wae Pak, kula telepon bu gurune. Induk. Terus? Minta konsultasi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Bu, saya Berlian dari kelas 9B, mau konsultasi.
Kuota saya tidak bisa untuk membuka link YouTube. Kuota saya hanya untuk chat. Mohon solusinya, Bu. Oh iya nak, terima kasih. Kamu sudah semangat belajar dan berinisiatif. Tanya ke saya. Ibu coba cari solusinya. Setelah ini, Ibu guru akan sampaikan di WA grup kelas kalian. Ya, di grup kelas kamu. Coba nanti lihat di grup kelasnya. Oh iya, terima kasih. Oh iya, pakai voice note. Assalamualaikum anak-anakku. Ini tadi ada teman kalian yang merasa kesulitan untuk melihat video pembelajaran di link YouTube. Jadi, supaya kalian semua bisa tetap belajar, Ibu akan mengupload video pembelajaran lewat status WhatsApp. Alhamdulillah lengkap, ye. Wah, nuna puas lengkap. Nunamu piye? Lengkap. Yeay.